pentol rek, enak iki. Wah, wis suwe lek gak nontok cek ikin bakulan pentol rek. Yo tergantung musim ae rek. Ana sambal kacang ta, Cak? Ono rek. Tuku piro iki? 5000 dadi lolo, Cak. Ya wis kene tak doli dhisik yo rek. Oh yo rek, ojo lali rek. Engko lek ate mangan iku dibiasakno maca bismi. Bismillah. Pinter. Terus lek mari mangan maca Astagfirullah. Loh, kok astagfirullah sih, Rek? Lah soalnya aku tenang ngerti sampean mari mangan nang restoran malah maca astagfirullah. Waduh, sepurane, Rek. Waktu itu aku kaget nonton jumlah tagihan panganan nang restoran, Rek. Oh, ala, Cak. Mangkane ta, Cak? Gak usah gaya mangan nang restoran. Yo sekali-sekali kan yo gak popo sih rek. Mosok bendino mangan mie instan nang warung giras terus rek. Lah terus sing bener mari mangan moco apa, Cak? Sing bener mari mangan yo moco alhamdulillah rek. Sik rek. Iki pentole dibungkus plastik apa dibungkus pakai plastik rek? Loh, gak padha ae ta, Cak? Yo beda rek. Lek dibungkus pakai plastik yo tak bungkusno koyo biasae. Lah lek dibungkus plastik, Cak? Nih, plastik, Rino. Tolong iki dibungkusno pentole yo. Astagfirullah. Nah, lek ngene kan enak rek, aku gak keselen bungkus. Eh, tolong tukar lombok, ngete nyambel pantai lomboknya. Sik tala mak, sik gulung mati ki main game, eman-eman mak. Waduh, dulinya ngapain ae rek, awan isuk bengi kok dulinya ngapain ae. Mohon cuman, ayo dan budal, tolong tukar lombok. Sik tala bude, aku sik nge-vlog iki lho. Halo guys, jumpa lagi dengan gue di Alek Boys Vlog, kok gak abis. Bayar kok pengen aja, nanti nge-vlog bareng. Emangnya masih nonton? Tumbas napa, Bu? November 2020. Hari ini ganti tahun 2021. Tambah semakin tua aku rek. Tua sih gak popo. Masalahnya aku ki pengen tetep tampil maksimal ngono lho. Kan sate tampil maksimal ya apa, Mbak? Ya pengen tetep ketok awet muda rek. Aku pengen jadi selebgram. Oh, ngono kan, Mbak? Iya, rek. Aku gak mau menyerah oleh waktu. Wah, kaya lirik lagu ae Mbak Mutiki. Ya apa? Lek coba nang kaya pakaiane ae, Mbak. Misale opo iku rek? Misale gawe celana lepis ambek kelambi kotak-kotak utawa gawe kaos oblong yo masuk, Mbak. Engko pasti sampean ketok boys, Mbak. Ya apa ya? Aja lali gawe sepatu kets, Mbak. Lek iku sih gampang rek. Pokok soal kelambi celana sepatu gampang rek. Tapi lah terus ana masalah apa maneh, Mbak? Sing paling tak pengen iku soal rambut iku rek. Oh, saya jenenge rambut kan mahkota rek. Dadi oh paling berharga. Masalahnya rambutku iki wis padha putih kabeh. Coba lek rambutku ireng, aku pasti ketok luwe enom dan ganteng. Wah, gampang iku, Mbak. Kan bisa disemir ireng rambut sampean. Rek, wis semiran. Aku seneng sing alami, sing herbal ngono lho. Waduh, yo susah lek ngono, Mbak. Masalahe sampean gak rambut putih tok, Mbak. Iya, Mbak. Iku lho, putih sampean ombare sak lapangan. Masa yo iso tumbuh rambut maneh? Waduh, yo apa yo rek, enake. Apa iya? Kok enak-enak? Aku yuk gelam sing enak-enak. Mas Dava iki mesti lah kelumai li ono sing enak-enak. Loh iya rak, senangnya uang urep, senang digolek iya, sing enak-enak.
kamu kok lulululul tok. Duwe solusi ka sampean? Duwe gampang, mbok iki. Sampean selerae rambuté sampean cek dadi ireng. Mbok, aku mau semi iran. Wis coba kita wali atik semi iku mau, wong gak gelem. Wong njaluk sing ami. Aku gelem ngumpul tetal. Cek gak mengganggu selatan. Wah, gak seneng aku leh, rambut palsu. Tampilannya kurang alami. Ya apa Mbak Java, anak solusi gak? Santai aja, rak, tenang aja. Aku anak resep tradisional, warisan leluhur. Wah, masuk iku Mas Java. Seneng aku leh, ambu-ambu warisan. Coba disiapin ya Mbak. Berikut ini bahan-bahannya. 10 lembar daun sirsak, 5 cm jahe, 50 ml kari apel, 1 sendok teh madu asli, ditambah jeruk nipis. Wah, alami sekali kure tambahane. Cuma alami tok, Mbah. Tapi yo sehat, yo jelas larak. Jeneng wae ramuan tradisional warisan leluhur. Lanjut Mbah Java, cara mengolahnya. Cara mengolahnya yo gampang, Rak. Tinggal direbus semua. Habis itu disaring. Nah, air salinannya ini, Rak, yang sangat bermanfaat untuk kesehatan rambut dan kulit kepala. Nah, iki Mas Java, wis siap iki minuman tradisional warisan leluhur. Wih, kamu kiki aku mau terlalu semangat Mas Java, langsung tak praktek no resepi sampean. Seneng banget aku, akhirnya ono solusi gawe rambut ambek buta kepala aku iki. Terus iki diminum kapan Mas Java? Diminum sebelum makan apa setelah makan? Tua sing getuk, malah garai wong tua. Gak sopan, tak dungak no konku ketipan rezeki. Rezeki pilar. Kualapan. Mas Java ambil culola apa sih? Kok pedo ngaplo? Halta ku habis ya. Lah jali mau ono alat pelipat ganda. Kan mesti nih awai penuh tadi soke lo. Iya, pertamanya soke. Maling ono nolak mana? Kele. Lah kok iso? Iya, soalnya culo serakah. Kabe barang dilebok no ambil culo. Saiki mesinnya rusak. Rugi aku ya, rugi. Lah tapi kan sampe yang sing menyemangati Mas Java. Lah tapi kan mesti nih awakmu bisa menahan diri. Menahan diri apa? Wis kadon semangat kok. Lah coba iso menahan diri. Kan awake dhewe saiki gak kere. Lah kok aku sing disalahno? Lah sapa maneh? Wis. Gak usah saling menyalahkan. Sing wis ya wis. Mendingan saiki awake dhewe mangan-mangan sing enak-enak. Lek soal mangan sing enak-enak, yo gak usah ado-ado rek. Mangan pentol ae rek. Enak. Wah, caikin ketepaan. Wis suwe lek aku gak mangan pentol. Aku yo wis suwe rek, gak mangan pentol. Yo wis, siap lek ngono. Ayo mangan pentol berjamaah lek, timbangane ngaplo berjamaah. Gak apik kuwi lek, pesen opo ae iki lek? Pesen pentol sambal tahu, telung porsi, sing gede wuan cak. Sing genah lek. Jale mau lagi kele. Wis ta lah, sing penting mangan sik ae. Gak usah dipikir rek, awake dhewe mangan bareng sing model koyo Crazy Rich Surabaya, rek. Oh, sing mangan bareng traktiran bayar gawe kaltu iku yo. Iya lek, awake dhewe yo iso lek cuma ngono. Iki rek pentole, selamat menikmati. Wah, akeh banget lek pentole. Lah tuku 50.000an lek yo opo gak akeh. Yo ngene iki rek, jenenge ae Crazy Rich Surabaya. Yo wis lek, ayo nang dipangan. Bismillahirrahmanirrahim. Nyam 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 nyam. Alhamdulillah lek lek. Iyo lek. Kreke aku rek. Wis padha mangan kabeh yo rek. Warek yo. Ayo rek, saiki wayahe bayar. Bayar gawe kaldu iso ta cak? Isok lah rek, aku iki masih bakul pentol tapi yo canggih. Jadi yo mung 5 detik atau kartu kredit rek. Iki lho wis tak siap dong. Ya wis sampean pilih ae, kartu endi sing sampean senengi cak? Kartu opo iki? Iki kan kudu kartu kredit atau kartu debit. Gak iso digawe bayar iki. Lho, gak iso ta cak? Gak iso. Yo yo wis utang sik yo cak. Oh, soalnya tak sikat ae. Sno iki. Tuh. Awakmu wis nangkep lho, jali awake dhewe, alek-alek cilik, ati dikei kartu identitas. Kartu apa iku yo? Lambu. Aku dhewe yo gak ngerti. Gawe apa iku engko? Ya apa lek kaltu iku engko digawe dolinan umbul ayo. Kaltune ditumpuk, terus diuncalno. Sing mandep mendukul ya iku sing menang. Wah, sip iku. Aku yo duwe ide. Ya apa lek engko kaltune digawe tuku jajan nang toko Pak Almat. Biasane bapakku bisa mbayar gawe kaltu. Penak berarti yang awake dhewe sida duwe kaltu identitas. Sik lo. Suara apa iku ya? Wah, mari kapan mulai ya? Ayo cepet. Kapan lo lelo duwe? Kapan lo lelo duwe? Kapan lo lelo duwe? Kapan lo lelo duwe? Oh, sing mau nyelok aku. Culo. Iki tak kei duit, tapi syaratnya kudu gelem melo aku. Emang, mau gak kenal kok. Iki tak buka helmku, kenal tak gak? Lu, siapa Alfir? Ya apa, si do gelem melo aku tak gak? Aca. Emang, jali pak polisi?
kudu hati-hati ambek wong sing lagi kenal. Macam boleh tai. Ya wis tak tinggal ae. Gemuk aku ta. Wah, lagi wis kenal suwe. Ayo, Cak. Aku yo melok, Cak. Ya wis, ayo cepet budal. Emangnya tenang di, Cak. Semuanya wis diterno. Alhamdulillah, Rek. Sik duwe usaha warung kebutuhan pokok ngene iki. Seneng dirasakno dhewe, Rek. Ya ngono lah, Rek. Jenenge ae wira usaha. Mesti ono enake, ono gak enake. Sing penting iku awake dhewe wis berusaha, Rek. Rezeki wis ono sing ngatur. Cak, takin. Ono mak culo. Atine tuku apa, Mak? Ya seperti biasa, Cak. Beras, gula, teh ambek minyak goreng. Berasnya pirang kilo, Mak? Berasnya 5 kilo ae, Cak. Gula pirang kilo, Mak? Gulae 1 kilo, Cak. Teh pirang kilo? Teh sak telu ae, Cak. Lah mosok tuku teh cuma sak telu, Mak? Lah sampean iku mau ya ngono. Mosok tuku teh pirang kilo? Emangnya aku katene bakulan es teh. Ya sapa ngerti, Mak, sampean pengen buka usaha. Gak, Cak. Sik kurang yakin aku, Cak, katene buka usaha. Buka usaha iku lek kesuwen mikir ya malah gak buka-buka, Mak. Lah ya apa meneh, Cak? Jenenge wira usaha kan ya kudu dipikir sing temen, ben sukses, ben gak rugi ngono lho. Sing jenenge buka usaha, wira usaha, ya mesti ono untung ambek rugi, Mak. Pengen untung tok ya gak iso. Ono sing jenenge resiko, ya iku rugi. Wes. Wes. Gak usah ngomong wira usaha. Muka aku malah mumet. Iku mau bahas teh pirang kilo ae kok sampe tekan wira usaha barang. Ya wes lek ngono, Mak. Sidoe teh iki sing sak piro, Mak? Teh sing teh celup, Cak, sing sak kotak isi selawe iku lho. Oke, teh celup sing isi selawe ya. Iya betul. Terus minyak gorengnya sing pirang liter iki? Sing 2 liter ae, Cak. Gak sing 19 liter ta? Koyok sing wingi. Gak, Cak, kakean iku, Cak, sing wingi 19 liter malah koyok air isi ulang. Oke, Mak. Minyak 2 liter ya. Wes gak ono maneh ta? Gak ono, Cak, wes iku ae, Cak. Piro kabeh totale? Iki total blonjoe 90.000, Mak. Dibayar lho, Mak, ya ojo utang maneh. Moso utang terus yo, tambah sesuai bangkrut aku ingin kok gak sok kulaan. Loh, dino iki iku dino spesial, Cak Ikin. Loh, iya ta, Mak. Dino spesial apa, Mak? Dino iki utangku kabeh mulai jaman biyen sampai saiki bakal tak lunasi. Sing genah, Mak. Temenan, Cak. Moso, dikandangi kok bosok-bosok. Ya Allah, Mak, aku sangat menantikan hari ini, Mak. Ngono ya, Cak? Iya, Mak, aku sampai terhari iki. Terharu. Aku kudu nangis iki, Mak. Suwe iki aku ngenteni iki. Sampean bayar utang kapan? Kok sampai akhirnya alhamdulillah dino iki kok sampean bayar utang, Mak. Sabar, Cak. Terus piro, Cak, utangku? Utange sampean ben dino tak hitung, Mak. Sampai dino iki totale 15 juta, Mak. Wes, Mak, ayo ndang dibayar, Mak. Aku kudu nangis iki, Mak. Santai, Cak, santai. Sakjane sampean iki, saiki sampean kena prank. Cak Ikin kena prank. Loh. Iki lho, Cak, ono kamera. Ayo, Cak. Da. Loh, Mak. Halo, Rek. Loh, iki akhirnya Cak Ikin kena prank, Rek. Wes suwe, Rek, aku nggawe video prank iki. Ojo lali, Rek. Dan subscribe yo, Rek. Mantap. Wes juga. Tangga aja kunang berimu. Oke, Jek.